Wis lur ngene iki wae. Sacet wat-wat bah dilokno puluhan kok jaran bah dilokno kaya komodo wis ra ngurus. Pokoke dina iki mangan tak nikmati sak enak-enake tenan. Enak mergane. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, lur, piye kabare sampean, lur? Apik kabeh apa piye? Alhamdulillah. Wis tak dongakno rek, dulurku iki tak dongakno kabeh. Muga-muga kabeh iki padha sehat, padha seger waras kabeh, semangat nyambut gawe, ben padha duwe celengan iso tuku paketan, gak ngono, lur. Dina iki Banong katanya jangan asem lur, ceritanya iki ana iwak kali wingi kae to. Iki kok tak goreng, jangan asem, nyambel ngono kuwi lho. Lah ya enak sih Mas Angga. Soalnya dulurku iki wingi ta, ana sing njaluk request jangan asem. Akeh lho tak coba lho kok akeh njaluk jangan asem. Iya beke ya panas-panas ngene iki enak, jangan asem seger ngono. Dadine saiki wis gendang ayo melok aku golek godhong telo wae. Jangan asem kok karo kacang lho. Karo kacang iki karo godhong telo muntul. Ya lho ya. Godhong telone kan wis dhewe. Dadine karek gelek ae. Ayo melok aku ya. Nah iki lho lur, godhong telone nang kene. Mane gak dipethiki. Lemu-lemu ndlolor-ndlolor gak karo-karuan yo. Tak pethiki jangan seweger lur iki dige kulup yo enak. Iki jangan asem yo enak. Wis ta lah pokoke dige sembarang sing enak. Ayo dipethiki lur. Terongku wis do ngembang iki Mas, koyane iki kudu matune iki lho. Sukete kok ya wis tukul kabeh, rumah saku wingi mari tak petiki. Nah iki lho lur, jan lemu-lemu koyo ngene iki lho, gak yo manane gak dipeki iku. Jan lur, jan. Ayu-ayu iki lho, nyenengke kok. Mek ndelolor iki keluar jalur iki Mas. Lho. Sukete campur lho. Iki lak sik nem-nem ngene iki lho, mupus-mupus ngene iki lho, Lur. Nah, wis akeh, Lur. Wis sakmene mbak Mas? Yo. Kok kakean kok mah rantek sisuk dijangan. Di iku apa jenenge? Di sambel. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi aku ki nek ketok ngono kuwi sik kudu tak pek ae. Nek ketok sik nem ngono kuwi iki lho. Koyok gak ikhlas ngono kuwi lho. Ninggalke iki. Wis bar lur. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Nah, lur, wis ta lho, nom-nome koyo ngene wis gendang ae aku nang dapur, lur. Jan. Suweneng lur, ndelok jangan ada ijo-ijo ngono ku. Lho iki lho lur, iwakku wingi sak menake. Makane aku gak tuku iwak. Tuku tahu, tempe ambek iwak asin. Karang penduduke akeh ya, Lur. Soal kapanan iku ana sing takon Bandung kene masak cek wakae, gak eman kok pas buak-buak. Ora ana barang buak, malah sapa wae sing turek gorene ta. Karang penduduke akeh Lur, kene iki Lur. 8. 8 iki lambene ana kabeh lho. Ngene iki biasane Mas, nek anu ya nek ana kecipir ngono kae to, mbek kecipir yo enak. Ngene iki karo gobes yo enak. Pokoke sing seneng lho sembarang iku tergantung sing seneng, sing doyan ngono kuwi lho. Ngene iki lek nang kene ya gak ana wong doyan. Nek ngene iki nang kene iki gak ana wong doyan, jarine gak nglenyit ta ngono iku ngono. Padahal ngene iki yo gak nglenyit lur. Enak. Ngene pakane wedhus, pakane sapi, ngene iki lho, seger-seger ya. Nek wis godhongan ngene gampang iku lur, gampang subur to lur. Diriti, dijemur, mapakane sapi utawa wedhus. Lah iya, iki pakake nggon aku wae doyan. Pakake wonge maksude. Iki nek kacang dawa iki mang tuku aku lur, ora ngunduh, ora duwe mergane. 2.000 lho sampeyan mbane. Iki ta, Bu? Ya wis iki mang campurke ambek godhong telo ku iki enak. Cek nom-nom iki yo. Nom. Mau ki jane iki ngelek kecipir aku iki, Mas. Gak ono tapi. Gak ono iki mang biasane aku nek tempat gak golek kae iki teng kleler kecipir. Ngene iki mang aku golek gak ono. Wingi yo ketok. Saiki gak ono. Gak ono. Ya Bu yo. Sing gelek kadang-kadang gak ono ngono iki lho, Lur. Godhog.
Dodoke iki mbayang dhisik, Bro. iya. Ngono lho. Nah, Nah, iki iki lho. mang iki lho ceritane iki tak nang gone Mbak Tini to. Ana lembayung iki siji. Ngesakno lho ora ono kancane tak kukuti pisan. Ngono lho, dadine cak ana ewange. Dadine jangan asem iki kacang karo godhong telo. Ngono lho, Rek. Lembayung. Lembayung sak kacange. Tapi iki lembayung loro duduk lembayunge kacang panjang. Oh, beda ya, Bu ya? Ya beda, ya tetep ae seje lembayung kacang tol mbek kacang dawa iku. Lho, seger-seger koyo ngene lho, delok entar lho. Ngomong seger-seger iki anake uler apa ora. Biasane kan mbayung iki nggone uler soalé, Lur. Nah, wis Lur, wis kepethikan kabeh, saiki ayo diumbuh. Tak umbah sik ya, Lur. Nah iki jangane wis tak umbah Lur, garek-garek kayu. Nah iki kayune Lur. Stok kayu semakin banyak ya. Kang Bambang, kayune wis kalong semene nang dibaki neh. Bojoku iki suwen lho nek kon mlathok-mlathoki kayu ini. Sare sing wedok koyo berang-berang. Wis iki wae. Kita ndadani gini sik, Lur. Sik nang kobong keren iki. Keren iki jan iki wae ganti lho, enggak? Iya. Heeh, nang wis iki lho, apa wis do merapak ngono kuwi lho, rantas ngarani. Nah iki bumbune jangan asem ya Lur, iki arang kadang tak uleke. Cekno tangan iki ketone kerja, cek nyambut gawe. Iki bumbune ana brambang, bawang, kemiri, laos, terasi, lombok gede, lombok cilik ya Lur ya. Iki selera lombok iku sakar sampean adik lombok ya ora apa-apa. Oh gak dikeki ya gak apa-apa ngono kuwi Lur. Iki aseme tak jegurke sik ya Lur. Nek jare wong tuwek-tuwek iku Lur, nek ngulek iki kudu dibarengi karo uyah. Dadine cek gak cemplang masakane. Tapi bener apa ora raro, sing penting aku nuruti wong tuwa biyen iku lho. Ngene iki. Karena Barung kan penurut. Heeh, penurut iki. Pancen ya ngene iki anak muda iki kudune iki ngono penurut. Dadine iki tatanan Jawa iki cek ra ilang ngono iki lho. Nah, wis lembut Lur. Iki laose teko dituthuk wae Lur. Tuthuk prak-prak ngene. Wis rampung. Iki Bandung iki jangan asem Jawa Timur ya Lur. Soale dulurku iki ana sing request, Bandung mbok jangan asem Surabaya. Iki jangan asem Surabaya nyel nek cara aku. Nek jangan asem Jakarta kayak iki ana kacang brole, ana lombok ijone, ana gulone, ana salame, ngono kae lho Lur. Cepak-cepak warna-warna. Padha hampir mirip karo jangan asem kene. Nek iki Surabaya nyel. Nah iki Lur, banyune wis sumop, iki sayure ayo dilebokke ya Lur. Iki sing pertama tak lebokke iki sing lembayung dhisik Lur. Nah iki kacange dilebokno ya Lur, mbayunge wis empuk. Isu-isu wis udan to. Nah, digojaki bumbune Lur. Iku dane mbijuki tok. Iya, tiwasane pemeane mlayu-mlayu dintasi. Lah kok saiki panas lho ngene iki lho. Ayo dibumboni Lur. Bumbune ya wis kaya ngono kuwi wae, biasae kaya sampean lek mbumboni ngono iku lho. Royko cap jaran, ngono kuwi. Suweger koyane Lur ngene iki terus nyambel ngono ku lho. Enak tenan wis. Wis Lur karek terakhir.
godhong telo niki dilebokno. Ini enak iki. Iki Gak mot. jangan kok modele sampai koyok ngene. Wis tala lur, segere gak dubi lagi pokoknya. Mantap ya lur. Lembayung, godhong telo, kacang. Wis mateng lur, ayo dintas. Bismillahirrahmanirrahim. Dimpake kene iki lho. Ora ngarang goleng lur. Cek ra ireng. Nah, wis goreng tahu lur. Nah, iki dintas ya, Lur. Ya Allah, Mas, panas maneh. Panasnya kaya ngene, Mas. Ya iku metu maneh iki. Oh. Mau udan. Tempene dirajaki, Lur. Ditepungi apa gak iku? Ora rasa, aku kira seneng are, Mas. Nek ditepung Iya. iku, heeh. Iki wae. Nah, iki wae digoreng ya, Lur. Nah, wader goreng iki enak tenan, Lur. Wis ya, Lur, engko ayo melu aku nyambel nang Madang. Sambal apa iku, Bu? Iki sambel terasi, Mentahan ini. mentahan ae. Nalar, wis siap nang kene. Ayo pemirsa, dulur online Bandung kabeh sing arep meluk mangan bareng Bandung ayo tak enteni. Mumpung Gendang dhewean rene. iki, heeh. Mumpung dhewean. Mumpung dhewean iki aku iki golek kanca. Ha ya apa wis kabeh do mangan dhewe-dhewe. Iki saiki ayo meluk aku dhewe mangan ya, Lur. Iki aku suka jagung ae, Lur. Iki mangke ana sego putih. Aku, Iki Lur, tapi aku disiki. suka jagung, kamen disiki. Wis nganu kok lho, wis ngases-ngases kepedesan wisan. Heeh. Sayure lur, sawegere lur. Kepiye kamen? Awakmu mangan mangmen? Wah, mantap tenan. Nah, saweger. Sayure jan. Aku nganti embo sampean, Lur. Ya iya. Mantap ya lur ya. Sambele. Sambel iki mentan wae lur ora tak goreng lho. Iki iwak asin ono, iwak wadere ya ono lho. Tahu, tempe wae lur. Situ. Ayo lur, Madang sedoyo ya lho, ana iwak wader, iwak asin, sambel, tempe, sayur mantap segone sego jagung. Jan bismillahirrahmanirrahim. Enak lur, sambel iku sing akeh ngene iki lur, mantap ngono lur. Jangan nyamleng yo. Cangkem kok ditampuk sandal sampean. Enak ya. Heeh. Mau wedes nampol. Monggo lur. Sampe bingung kabeh. Karena nggon aku iki nek jangan lur. Kok wedhus. Aku iki nek jangan gak wae gak lega.
enak ngono kok ya. Heeh. Sing kaya lewego. Kaya sambel iki tak entekno dhewe. Wis lur ngene iki wae. Sacet wat-wat bah dilokno puluhane kok jaran, bah dilokno kaya komodo wis ra ngurus. Pokoke dina iki mangan tak nikmati sak enak-enake tenan. Enak mergane. Wis cukup sakmene wae yo lur ya. Wis pedesen, ra iso ngomong sampe mblekok kaya jembrot kan. Wis cukup sakmene wae ya lur videone Banang ya lur, donga dina wae. Lah dongane dulur kula ndi wae nggone mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan atau belaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.